Mbak Marta lan Mbak Sekar, lagune ninggal katresnan. Ya, mah diaturke. Wah, garap siaranan. Yeah.
aku ora tau njukit jaranan tak boi jaranan. Amin. Nggih, nggih. Matur nuwun Mas Lendram, aku tak nerusne lakone dhisik. Yeah. Lakone wis dipaket Semar Bangun Desa. Nggih. Ya bukan sik mengko semambung guguyonan ana ing goro-goro. Kuku sing bobo kumelun ngedengen bias pangapake kawengku sagung cacahan ong nanging sanget hangi kipi sangar sikanik putra kang anjuk saking wiyati pamoreng sosmo cenos maya winaya ngasapi ong ong thank you.
jalan ke wong mati. Mati keneng ngopo hamyo soto sariro soto cocot terus sing gigir tok manyo ilang raganyo terus ngalentri wadah tidak